dadi wong sugih. Bos manuknya yang mana bos manuk? Oh yang ini. Mama naik aja sini. Mobil ning arep telu, motor duwe 8, omahe ana 7. Rabine belanja saben waktu, pengen apa bae pasti ketuku. Sayang cuma bisa nyawang tangga, sing lagi ketimpelan dunia. Sebaliknya si badan lagi mung pengangguran. Aduh, saben dina mangan duga